Makmi, wakile sampeyan ae maju kene. Ora apa-apa lho. Wis resah nyangoni ra apa-apa. Wis tok ben rame kene. Aku mutung lho balik lho iki. Oh, alah. Asem aneh ngono kuwi. Ndang ayo. Ben rame lho. Dia. Ya engko ditransfer. Ayo. Yen lewat aku kelingan ku bekae piyen tak golere Ayo. neng juga kebak tulisan warna abang tunduk kasih sayang jenenge gobok asmara biyen kae tak go andem tresno tanpa bantal tanpa kloso mata putih keteman asmara gubuk kae nyimpen wati Monggo dumateng tamu undangan ingkang badhe wiwit joget biyen kalihipun cadak. toko saiki Bukae kebak crita wayang wengi nganti kaget rino sampur Kang sampur Sampure Pak, sampure dipedhetaken. Monggo Mas, sampure dipedhet Pak. sajroning ati datan luntur Kaya marati. Iya. aku kowe dadi garwa Jos. Margo biyen ning gubuk asmara bukae nyimpen wati wiwit biyen Ora kok saiki bukae kebak crita wayang wengi nganti kaget rino dumateng sinten kemawon jagat sajroning ngayuk ati mumpung datan luntur saya ora ati alah iya aku kowe dadi garwa margo Margolan nang gubuk asmara Ayo
Pasir kuning ora mau kalatiku Jas, jas, jas. dadi komeng mesemu sedidik aku wis trimo kena takut Gas. Purina wengi tansane wong tresnaku ra bisa lali Lawe sing marai saji seswa Gas, jas. la le la le la le la saji seswarane bangsa nawala Wes kesel wisan. aku wis tau nyamanda donya sekamaran wong tuamu pakat aku wis tau Kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan dianggap sepele srengenge kulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dele tresno bubuk